arisan enggak Pak Ora wong Pak Dike gatel. Gatel. Kukur-kukur ngono kuwi. Nggih. Jeng-jengne kowe. Masih tumbasnya kayak ngene Pak itu enggak? Kayak ngono kaya ndak? Mau, Mas mau. Ya ampun besok aku beliin ya 10 ya. Lah kono ngemot kabel ya. Iya no, harus. Mone karo kakangmu anarkis. Yo. Jen-jenne kowe ning ngendi? Sudah pada belajar belum ya?